Saya pernah ke Korea itu haru karena di sana ya ada yasinan, ada dibaan. Padahal kerja di negara ateis. Itu kalau mereka sholat, itu nyuri-nyuri waktu makan, sholatnya itu di kamar mandi. Ya, jangan bayangkan kamar mandinya kayak di sini yang sempit juga. Kamar mandi di kota-kota itu kan mungkin lebih bagus dibanding kamar tidur jenengan. Kayak di hotel-hotel itu kan kalau santri iso ngantuk. Saking mewahnya, jadi bisa kadang ada yang tanya, "Mosok, Gus, kamar mandi nek nggo sholat mau cuilik?" Iwak kamar mandimu ini kamar mandi. Ya sering udah tanya saya itu sholatnya sah apa enggak? Sah, semuanya gitu tak jawab sah terus. Dan itu yang nanti diusulkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, أي ربي عبادك عبدوك في أطراف الأرض. Di luar orang-orang yang mainstream itu, ya Allah, banyak orang yang menyembah jenengan. Saya tuh pernah nangis ketika di bandara Jakarta ketemu orang wireng, seraine serai melarat, jelas melarat. Wireng wis. Niku ketemu saya cium tangan, "Gus, saya ini itu habis dari Selandia Baru." Kerjanya dia itu ikut apa, mancing gitu, mancing ikan tuna ya, di Selandia. Kalau saya di tengah laut itu sampai 2 bulan. Hiburan saya itu hanya ngaji jenengan lewat YouTube. Coba orang di tengah laut ngaji. Wah, itu seneng pojok bumi. Jadi ini umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kalau suwon jenengan yakin saja terhadap syafaatnya Quran karena semua malaikat itu kena aturan. Di antara aturannya adalah tidak boleh menyiksa orang yang di hatinya ada Al-Quran. فإن الله تعالى لا يعذب قلبا وعى القرآن, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang ada di Quran, yang ada Qurannya. Sehingga mriki jelas gini riwayat saking Ibnu Katsir, sebagai kulo percaya, apalagi ini didawuhkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa surat Tabarok adalah disebut munjiyah, penyelamat, juga disebut waqiyah, penjaga. Lalu biasanya orang-orang yang nggak percaya syafaat itu pertanyaannya adalah, kan manusia itu وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Manusia itu hanya bisa membawa bekal apa yang pernah dilakukan. Itu dijawab oleh ulama-ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Entah perlu ditambah anak dia apa enggak tahu saya. Saya ini kata orang banyak termasuk pengurus PBNU, tapi saya itu tetap nggak pati sreg. Kalau ahli sunnah saja, tidak usah ditambahi anak dia. Karena nanti malah tidak global ini ahli sunnah kok lokal, ini jadi ribet. Ya, tapi kalau kita di Indonesia ya ditambahi anak dia tidak apa-apa. Karena mau tidak mau memang apa ya? Dalam hal إكرام الصحابة mungkin kita dengan Wahabi itu sama-sama إكرام الصحابة. Tapi dalam hal percaya wasilah kita ini ada miripnya dengan Syiah karena Syiah percaya wasilah, NU percaya wasilah. Tapi dalam bab إكرام كل الصحابة beda kita dengan Syiah. فإن الشيعيين itu ada sahabat yang dihormati, ada yang enggak. Akhirnya terus kita karena itu terus bikin ahli sunnah anak dia, karena Wahabi itu ya ahli sunnah tapi percaya enggak percaya apa? Wasilah. Ya katanya gitu, kata para pakar-pakar. Saya sendiri hanya nirukan, saya enggak punya kepentingan untuk menganalisis itu enggak. Karena pertanyaan di kuburan itu ya gampang, nanti من ربك, من نبيك itu gampang lah. Tapi ada Kiai NU juga, ada nanti, Gus, pertanyaannya, وما جمعيتك. Waduh, ribet ini. Lama-lama وما حزبك, partai kamu apa? Ribet kan kalau semua orang kreasi nambahin malah ribet kan. Tapi lewat ngaji ini saya pastikan bahwa apa? Surat Tabarok itu luar biasa. Terus saya teruskan. وقد روى الطبراني والحافظ الضياء المقدسي من طريق سلم bin satruse قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة في القرآن خاصمت عن صاحبها حتى أدخلته الجنة. Jadi ada surat di Quran yang mati-matian membela yang hafal sampai surat itu memasukkan orang itu ke surga, yaitu تبارك الذي بيده الملك. Ini yang عن ابن عباس قال ضرب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خباءه على قبر وهو لا يحسب أنه قبر. فإذا قبر إنسان يقرأ سورة الملك حتى ختمها. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال هي المانعة هي المنجية تنجيه من عذاب القبر. Jadi ada sahabatnya Nabi karena kemalaman dia bikin tenda di kuburan. Dia agak ngira kali itu kuburan. Ternyata di situ ada orang صاحب القبر ini baca surat Tabarok. Baca surat Tabarok. Kemudian peristiwa itu dilaporkan ke Rasulullah. Jawabnya Nabi apa? Memang surat Tabarok itu المانعة yang bisa menghalau atau menolak azab. Terus هي المنجية, memang surat Tabarok itu menyelamatkan تنجيه من عذاب القبر, akan menyelamatkan orang itu dari siksa kubur. Ikut ke sekolah. وقال الطبراني حدثنا محمد بن حسن saat terusnya terus قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. Karena keramatnya surat Tabarok seperti itu, kata Nabi لوددت pakai lam taukid. Yakti seneng ingsun أنها أن هذه السورة yaitu Tabarok في قلب كل إنسان من أمتي. Karena keramatnya surat Tabarok seperti itu, saya ingin, saya suka kalau semua umat saya itu hafal itu. Nah, alhamdulillah barokahnya didikan para kiai, para guru, hampir semua kita ini hafal surat Tabarok. Daripada yang kampanye harus hafal Quran semua, ya sudahlah, ini الميسور لا يسقط بالمعسور atau ما لا يدرك كله لا يترك كله. Jadi saya itu punya santri orang Sulawesi. Itu dulu guru gitar. Santri di Jogja, dia dulu sekolah kesenian di Jogja terus jadi guru gitar. Saya ini kan kiai fikih. Saya madhabnya sama dengan Pak Najib, termasuk ngaramkan gitar saya ini. Mau tak haramkan kok ora gelem ngaji, malah ribet, tak halal ngomong gitar kok tak halal wis meneng ae. Wis meneng ae. Saya niru Mbah Mun, nek gak ono jawabane meneng gak. Ya takok kadang, "Gus, main gitar hukumnya piye?" "Kurang penggawean," tak jawab. "Halal tak haram, Gus?" "Kurang penggawean sih jelas." Halal haram takok ribet. Tapi yang unik dari itu apa? Tiap tahun Beb itu datang ke saya setor surat Tabarok. Kadang ya setor 5 ayat, 20 ayat, sampai khatam. Naik pesawat dari Sulawesi. Gara-gara ngaji saya, "Sudah lah, Gus, sing penting aman," kata. Jadi aku ning donya wis main gitar saenakku, nak gak apal Tabarok bahaya gitu. Dia ngapalkan, apal betul. Sekarang kemarin setornya khatam. Ya hanya untuk ngelawan malaikat saja itu, untuk ngelawan malaikat itu. Saya kok tertarik itu. Lah yang repot saya, Beb. Saya kiainya ngajarkan itu tapi lupa ngajarkan haramnya yang gitu-gitu. Wah ya ribet, ya sudah lah, nanti biar diurusi Allah Subhanahu wa Taala. Sudah itu sudah. Karena jadi kiai itu repot. Saya pernah, Beb, tanggal 1 Sawal itu punya teman zaman di Sarang. Wong wis wireng keriting, soer wis wireng keriting. Jarang ke saya tanggal 1 Sawal kecuali pas Id itu. Ternyata datang tuh karena teman saya, kan senior saya, mau teko mau ngijazai saya, "Gus, kowe nak jadi kiai sing hati-hati. Ojo geman dalil sing ora iso nglakoni." Ono apa? Dia itu datang ke saya berarti tanggal 2 ya, tanggal 2, tanggal 2 sore. Dia itu pas Idul Fitri itu pidato. من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله. Itu orang lugu-lugu poso. Bareng tanggal 2 rono pas wandekne rokokan. Terus wong lugu-lugu, "Wah, rugi, Mbah, aku poso jebule jenengan ra kena dinut." Jadi semuanya yang poso 6 hari itu ngikuti kiai itu. Ternyata pas disowani pas rokokan, "Rugi, Mbah, aku anut jenengan. Tak nut-nut poso jebule jenengan gak poso." Aku yang mending ngene, lah opo kowe dalil ngono barang lho, lah opo ora iso nglakoni. Makanya ini hati-hati para kiai, nek dalil sing ora iso nglakoni ora usah. Nak khutbah Id ora usah cerita poso 6 hari, kok malah diciri orang itu. Ya cerita wae wong nak berposo dosane di sepuro insyaallah, pokoknya yang gampang-gampang saja. Nak dolan ning gone wong awan-awan dosa ganggu. Nak ra dolan sombong gak gelem silaturahim. Pokoknya ngomong yang umum-umum saja. Jangan dalil poso 6 apa? Hari itu sekali ada yang anut ternyata kamu ndak bisa, wah itu repot. Ya jadi saya berharap sekali apa keyakinan guru-guru kita bahwa Al-Quran mensafaati itu kita terima. Kita terima عن علم وعن بينة وعن حجة. Kita bukan sekedar terima karena itu dawuhe guru, enggak, tapi satu bayinah. Yaitu logikanya adalah malaikat itu mukallaf. Mukallaf itu kena aturan hukum. Jika manusia kena aturan hukum harus menghormati orang hafal Quran, maka malaikat juga kena aturan yang sama. Yaitu harus menghormati yang hafal Quran. Jadi boleh kamu nanti ketemu malaikat mungkar nakir, sertifikat Iqra khatam, qiroati khatam. Syahadah saya hafid terbaik. Ya supaya dia nggak sembarangan nyiksa kita. Wah, aku yakin mesti gak wani, yakin. Jajal sebenarnya. Tapi sampean matur, ojo tes tapi. Karena sekali dites bulet tuh ini. Ya, jadi ini jelas ya, dawuhe Nabi ketika cerita keramatnya surat Tabarok, dawuhe Nabi لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. وقد روى هذا الحديث عبد بن حميد في مسنده بأبسط من هذا. فقال, ada yang cerita lebih detail di riwayat itu فإنها المنجية والمجادلة تجادل أو تخاصم يوم القيامة عند ربها لقارئها. Nah, ini lebih gampang lagi. Surat Tabarok itu mati-matian bela yang baca. Semoga riwayat ini yang benar, bukan لحافظها tapi لقارئها. Sama milih riwayat yang hafal apa yang baca? Baca apa hafal? Baca apa hafal? Korupsi kabeh, guys. Jadi ada riwayat itu تجادل أو تخاصم يوم القيامة عند ربها لقارئها. Bagi yang baca, tidak harus hafal. وتطلب له أن ينجيه من عذاب النار وينجي بها atau وينجي صاحبها من عذاب القبر. Jadi surat ini akan mati-matian bela yang membaca. Tadi kan riwayatnya hafal, jadi ya saya terjemah hafal terus. Akhir-akhir kok ada diskon cukup baca, ya ini tak ganti karena ini demi jenengan tak cari riwayat paling gampang. Sebetulnya ini enggak etis, kayak ilmu pesanan. Ya, tapi ya sudah, memang ada riwayat apa? لقارئها. Akhirnya Nabi ya lagi-lagi menutup dawuhe لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. Saya suka, لوددت itu pakai lam للتوكيد itu. لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. Tapi saya suka sekali kalau itu ada di hati semua umatku. Artinya gini, dari sekian riwayat sebetulnya itu kuat riwayat yang hafal karena Nabi selalu menutup dengan ngendikan saya suka kalau itu ada di hati, selalu ada di hati. Itu artinya hafal apa baca? Yo meneng ae sampe pucat kandhani kok angel temen. Hafal apa baca? لوددت أنها في قلب كل إنسان من أمتي. Itu hafal apa baca? Apa? Hafal. Ya, berarti hafal. Ini yang hafal Tabarok berapa? Semua ya? Hafal semua? Aman berarti, no? Jadi kulo niku ada kitab banyak tentang usul fikih. Sebenarnya kepentingan saya itu bukan masalah usul fikihnya. Tapi kepentingan bahwa konstitusi ilmu, saya ulang lagi apa? Konstitusi ilmu yang difahami ulama ummati Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu ternyata فإن الله تعالى باهى بهم الملائكة. Allah itu bangga sekali dengan para malaikat. Makanya kamu harus ngaji usul fikih, ngaji apa saja. Karena malaikat itu tidak bisa mikir gak jenengan, yang bisa mikir itu jenengan. Sehingga ketika presentasi, cara bahasa sekarang, termasuk keramatnya Imam Amudi, itu ada cerita ini ada di Nailul Ma'mul, karangannya Syekh Mahfud At-Turmusi. Imam Amudi itu ulama top, tapi dia ngajarnya itu matematika. Jadi ulama nggak ngajar tauhid, nggak ngajar tarikh, nggak ngajar pesolatan, tapi ngajar matematika. Akhirnya, tapi di hatinya ini, makanya ulama itu punya سر بسر أسرارهم الفاتحة itu ya di sini. Di hatinya itu menurut dia ilmu paling efektif untuk menjelaskan logika tauhid itu ya matematika. Singkat cerita, ketika ketemu para malaikat, ngendikannya Allah, "Ya Amudi, kenapa kamu sering belajar matematika?" لتوحيدك يا ربي, supaya saya mentauhidkan engkau. Ajari para malaikat. Jadi malaikat dipanggil semua sama Allah. "Hei ويا ملائكتي, hei para malaikatku. Dengarkan kajian Imam Amudi." Dengarin semua. Dia nerangkan di bor hanya sedikit. نسبة اثنين وأربعة وخمس sampai terus إلى الواحد, semuanya نسبة الفرع إلى الأصل. Wes aku gawe angka cek 1 juta, cek 1 miliar, tetep awale iku siji. Mbok donya jumlahe cek alam galaksi, cek planet, wis entek. Tetep asal usule siji. Kabeh iku pengembangan نسبة الفرع إلى الأصل. Liyane zat sing wahid iku kabeh فرع, cabang من تلك الوحدة. Malaikat mantuk-mantuk kabeh, iya, kabeh iku kok Allah. Jadi angka sebanyak apapun itu ya نسبة الفرع إلى. Asli. Jadi dua ya nggak asli, yang asli satu. Lima ya sama, 1 miliar ya sama, 1 triliun semua. Mbok berapapun jumlahnya bilangan, semuanya adalah فرع من الواحد. Terus kata Allah, "Oh, iki lho ulamaku pinter tenan nerangno tauhid." Nah, malaikat kan monoton. Pokoknya wiridan, wiridan, ya sudah gitu dok. Akhirnya, padahal malaikat ini pernah nggak terima ketika ulama itu masuk surga duluan karena kan wiridannya lama malaikat. Tapi ternyata apa? Kata Allah, "Kowe wiridan terus wajar gak duwe nafsu. Menuso tak kei nafsu jek eling aku. Akal terbaiknya dipakai untuk saya," kata Allah, yaitu untuk لتوحيدي, untuk mentauhidkan saya. Itu Imam siapa? Amudi. Jadi dia, terus saya punya kitab, pernah ngaji sama Mbah Mun, namanya kitab Al-Husunul Hamidiyah. Itu ada ulama, itu ahli gambar. Gambar ya gambar. Kitab itu begambar. Yo kadang gambar wit, kadang gambar wedhus, pokoknya kitabnya gambar. Tapi wong keramat. Dulu kitab gambar tapi hawane hawa tauhid. Nah, sampean kan enggak ngarang kitab primbon. Donga mahabbah. Lah, wong dekne dhewe Joko tuwa kok ngijazahi mahabbah. Lucu kan. Ono kiai fakir jal ijazah jalbur rezeki yo ngijazahi, udah dekne dhewe. Fakir. Lha sing repot meneh. Wong dekne dhewe ra cerdas ngijazahi ilmu laduni. Eh, seribet. Wong dekne dhewe ra cerdas ngijazahi ilmu napa? Ternyata di akhir kitab itu dijelaskan gini. فإن هذه الصور, semua gambar ini أولها من نقطة واحدة. Awalnya adalah dari satu titik. Jadi فمدار الوجود adalah النقطة, satu titik. نقطة الوجود yaitu Allah Subhanahu wa taala. Mbok kowe gambar seruwet apapun. Wis aku gambar benang paling ruwet sing ra iso diurai. Awalnya satu titik apa dua titik? Satu titik. Makanya masyur dalam dawuhe para ulama, Quran dikumpulkan di surat Fatihah. Surat Fatihah dikumpulkan di Bismillah. Bismillah dikumpulkan di titiknya ba. Nah, titik ba ini disebut بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Karena lewat titik bi ini, karena saya yang ada menjadi ada dan karena saya yang mau ada akan menjadi ada. Makanya semuanya itu kembali ke satu titik, نقطة الوجود. Kayak apa ulama dulu? Jadi mau bismillah itu gak main-main kan. Bismillah itu eling bae. Ba ini نقطة الوجود bahwa kita benar-benar bertauhid. Mbok kayak apa bulatnya gambar, mbok kayak apa ruwetnya, tetap dimulai dari satu titik. Mbok kayak apa jumlah angka-angka itu, dimulai angka satu. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.